Lakmat melek tenan iki aku. Delok golekno bantal wis sekalian nek. Aduh. Tak kowe tok krungu suaraku ya ngantuk lho Mas, apa meneh sing tak kene ya. Suarane mendayu-dayu tenan kowe. Mendayu kok. Segawa iku Mas, segawa Mbak. Pak namanya Jasin denya Indonesia. Apalah saya tanpa kalian semuanya. Nci monggo. Monggo. Lagu apa meneh? Thank you.